Spesial kanggo sing duwe FC Trans Travel Aantis lan kangge Lokul Pai Kedeng sing duwe Jepang. Kanggo bos mudane ilu, bos muda. Gak diduwur senok kok omongin. Durung percaya Terus kula ning janjine sebab durung apa jenok? ana buktine. Kurang apa semene sayange, jaluk apa bruk ngomong abae. Dudu dunia sing dipengini. Terus? Dudu emas Oh jare Nokul Pai ki sing dijaluki. dadi apa sing dipengeni, mumpung lintang bulan sing nyakseni. Oh jare antise bruk ngomong abae. Kayak mah kesetiaan mas, kesetiaan, kejujuran. Ya hari masalah kesetiaan dan kejujuran maya antis soro usah takon maning ya antis. Alah. Tapi itu sudah pasti kan antis ya? Pasti dong, pasti dong. dong. Spesial buat tetehku, Teh Ulfa. Buat Kak Ulfa. Apa sampean bener tresna? Terus? Sun pasrah jiwa lan raga. Oh, jare Nokul Pai ku mengkono na antis. Tak jawab, jare antis iki mengkenen ki no. Loh, menang sejen. Kakang beli bakal bohongan, yen bohong anti sumpah sugi. Ya kan? Yu bareng janji moga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci. Sapa sing sulaya awas kudu nerima ning cobaane Kang kuasa. Dudu dunia sing dijaluki. Apa jenok? Dudu emas sing dijaluki. Dadi apa sing dipengeni, mumpung lintang bulan sing nyakseni. Antis eleh-eleh, pahajat eleh-eleh, pahajat eleh-eleh, lolo. Anggo sedulur lanang sing duwe FC Trans Travel. Buat armadanya yang lagi meluncur ke Jakarta, hati-hati di jalan. Siap menghantarkan di depan pintu kamar mandi ya. Ya, abahnya Daus, abah Daus, abah Daus, abah Daus, abah Daus, abah Daus, abah Daus.
sampai sugih. Bareng-bareng janji Muga disaksen ning Gusti Kang Maha Suci. Sobat Zian hati-hati. kasih sulaya awas kudu nerima. Masya Allah Abdi. Cobaan Selok milih selok. yang kuasa. Terima kasih Antis Dudu emas Ya Antis. sing dipengeni dudunya sing dijaluki Di apa nok sampai ken lalen yen wis deleng duit anyaran. Kita kebakaan sing nyawer ya kelalen Iya, kita. abang biru ijo mas ya. Antis